cara aja tininggal kapribaden katimuran mangkoke ering jaman mbok yo sing eling bab apa iki budaya Mustika Laras asik ditinggal kapribaden katimuran mangkoke ering jaman mbok yo sing eling dik mustika budaya alhamdulillah lagi iki dagelan metu didelok wong tenan Mas iki sungguh luar biasa iya tenan lain daripada yang lain iya Mas dagelan metu sing delok wong kabeh biasane piye biasane dagelan metu sing delok plastik tumpukan kursi gelas aqua panyunane Bapak Bambang Mas Bambang alkam pokoke dituruti wong sing digawe iki juragane dituruti jaluke piye ya dituruti semoga-moga elek dadi pengusaha pedagang duren semakin sukses amin luar biasa tenan ya Mas kanugrahan kok lah iya iki engko ya bar wis diamplop wis disaki bar iki muleh neng tenan Mas piye aku gumun iki menawa ndak duwe gawe pisanan piye nggih Bu wah lah tah layak Mas pripun Mas Bu tuwamune padha Bapak Ander patah wah tenan aku dhewe gumun duwe gawe ra kaya Pak Bambang cah aku mau jane ya gak sengaja ya gak jarak arep iya Mas gumunmu nggondi aku pas mlebu omah kon walah ning pojokan sesah kidul tumpuk-tumpuk dhuwure ra karuan apa Mas beras Alhamdulillah semoga-moga dadi rezeki sing barokah amin mengguri sithik ya ngono napa Mas tumpuk-tumpuk dhuwure ra eram apa iku Mas ya ana jajan gula rokok ning sing paling dhuwur pol ngguri Mas cedak kamar mandi ya ngono tumpuk-tumpuk dhuwure ra karuan sayur du apa katoke Bambang lah kowe kok ngurusi katoke Bambang iki lho lah apa saking ribete arep digawe iki sing wedok ora kok berubah-ubah kok ya mula kowe didongake nane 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 nono nane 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 nono nane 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 nono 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 nunuke sapa tak bacok ndasem engko intro iki lho Mas intro ra ono kok nunuk barang iku lah timbang kowe nano-nano dodol permen tak dongake Pak Bambang sekeluarga ingkang sampun kersa nanggap ketoprak kula mugi-mugi ora ana apa-apa muga diparingi panjang yuswa cocok amin Allahumma amin apa keplet tanggapane mustika budaya ketoprak tempuran asli saka Blora wis terkenal ning kono-kono panggunge ambruk pas main ning Ploso iki ana apa Mas
soto ndosor iku. Aja mbok omong-omong wong. Ora tak omongno wis do roh. Aja omong wong ya to. Wis kadung viral ning Pacebok kono. Ning TikTok ya ana. Wis kadung viral. Ning ngene lho Mas. Iki tak perlu tak konfirmasi. Nggih. Jane pas main nggone Ploso Kamolan kuwi panggunge gak rubah nggih saestu Pak Bu mboten rubah nggih mboten ambruk. Lah pripun? Reh ning ketoprak Mustika Budaya iki saking larise. Iki panggunge sujud syukur. Sujud syukur dasem kok. Terak angin rubah sujud syukur. Lho iki sujud syukur Mas. Jadi iki jatuh itu awal dari kebangkitan nyatane saiki anyar. Anyar. Lah iya. Kira-kira ngene iki sombe ditanggap wong ploso neh ora ya Pak iku anyar ya. Ditanggap neh ta ora? Iya ning nek nanggap takon ketoprak tok ora karo angin barang Mas. Wah medeni wong. Ora apa-apa. Alhamdulillah gak iku apa bener ngendikane sampean. Ojo awal yang buruk adalah dari awal yang baik. Yang baik ngono lho Mas kabeh iki diambil hikmahe ngono. Joke mawon matur sembah nuwun. Kuwi kok tamu undangane tesih nderek Mas, tesih nderek wungon sajek ora ngarah mulih ya. Alhamdulillah. Wa syukurillah Mas. Nggih. Ning pranyata kowe bareng aku ndeleng apa iki sedaya para tamu sing kakung padha ngagem songkok, sing putri padha ngagem hijab. Alhamdulillah kabeh padha ngrasuk agama Rasul ya agama Islam. Ha iya. Bengi iki lakone ya jalukan ondo rante. Lah iya. Iki pokoke dinggo sing apik, dinggo, sing elek dibuang. Iki mang bar tak lakoni kok. Ning ndi? Ning masjid. Apa kok teko masjid? Ijol sandal ya Mas, masuk. Walah maling kere. Lho jare sing apik kon nganggo sing maksude lakon bengi iki lho. Sing apik padha dinggo, sing elek aja dinggo. Pas aku kon ijol sandal. Ora matur nuwun Pak Bambang. Garwane Pak Bambang sinten Bu asmanipun Bu? Bimbing. Bimbing Mbak Mur. Pur. Iya. Purwati. Aja purno aku nak pur pakanan pitik. Wong malah ndono mamping delomprokno Purwati. Tur suwun Bu Purwati semoga tambah cantik. Sehat selalu. Disayang Pak Bambang tuku gedang. Gedang tak tugel-tugel. Bu Purwati. Kowe nimbali sapa? Apa? Kowe. Teko kene Sing nimbali sinten? ya sing nimbali Pak Bambang masa mbokmu. Sing nimbali ya Pak Bambang sing takok yo, Mas. Iya tak wangsuli ngono. Sing nimbali Pak Bambang. Berarti beda karo aku. Lah nek kowe Bu Purwati. Lah kok teko kene jejak milih sing nimbali wong wedok. Ora Mas, tenan iki lho. Aku Pak Bambang lah kok. Ya, ini nderene tak Metakon apa neh? takoki. Sedina sewengi iki sing maringi sampean Iya. apa wae sinten? Ya Pak Bambang sing nimbali Pak Bambang arek Mas. Pengen mangan gedang, Ya gedange Pak Bambang kok sing nimbali Pak Bambang. pengen mangan krecek, Kreceke Pak Bambang. pengen mangan tape. Tapene Pak Bambang. Mergo sing nimbali Pak Bambang. pengen mangan ndok. Ndoke Pak Bambang. Kowe doyan ki? Wah bocah iki ora tau mangan ndok saiki. Pantesan ae awakmu iki kudu penyakiten. Penyakiten piye? Ora tau mangan ndok. Mak ndok terus ya Mas. Lah nek wong mangan ndok kok semumu gumun. Ndoke Pak Bambang. Lho diapakno mbok dadar yo enak. Walah tidak. Aja meneh mbok bumboni, mbok kira iki tok mbok ublek mbok sambeli ku enak. Wis diomong ya malah mutah-mutah. Ndoke Pak Bambang. Lho lah iya, mbok godhog iki ya seger. Walah Purwati tangisan mbok godhog. Lho iki piye iki? Ora krasa kan. Lho kok ora krasa piye lho aku iki ora mbok kapak-kapakne kok ya krasa. Oke Pak Bambang apa mbok godhog. Wis kowe ketok ini ora tau mangan ndok saiki. Ndok terus lho Mas. Ya ono wong mangan ndok kowe kok gumun. Dirungokno sa. Lho wis tak rungokne rek Mas. Rene sini Bali. Pak Bambang. Dadi opo ae sing ngawisi. Sing nyepake ya Pak Bambang. Pengen mangan roti. Rotine Pak Bambang. Pengen mangan krecek. Kreceke Pak Bambang. Pengen mangan ndok. Ndoke Pak Beb. Lho kok
Kok gaber-gaber lah apa? Aku roh ae mblenger kok. Jere apa mbok kei roh iku mbok ublek. Iya diteplokno matamu. Nesu. Maksude piye? Maksude iki ndok pitike Pak Bambang, ora kondoke Bambang. Lah mang takok ono pitike ta ora? Ya ora enek wong pitike neladung ndasmu kok. Lha kok nesu? Lah nek kowe Bu Purwati. Dadi ibuke Dik Davin nggih. Dadi lah mau teko kene nek kowe sing nimbali Bu Purwati. Bu Purwati yang cantik ibuke Dik Davin. Ya, samubarang yo dicepaki. Ora trimo jajan, kabeh ditokno. Unjukan apa ae ana, Mas. Klub unjukan barang. Nggih. Upamane kowe kok kepengin ngombe aqua, Aquane Bu Purwati, kepengin ngombe wedang kopi, kopine Bu Purwati, kepengin ngombe wedang teh, teh Bu Purwati, kepengin ngombe wedang susu, susune sapi. telak piye Rot? Kene, Masa susune sapi? kok kon sapa? Susune Bu Purwati. Wacok Bambang bongko aku. Aku mau atendoke Bambang. Kono nape mbok dadan sesuk mlakune ben miring ya. Senengamu nganti man kancamu. Ora sane su. Napa? Nah lho gede cewek. Aku duwe cewek cantik iki. Tenan ta ora? Sumpah. Aku iki kuwatir Tenan. Soale bojomu sing dhisik. Heeh. Sing dhisik lho ya. Nggih. Kowe jare wah kowe roh bojoku kuwaget Mas Buntung. Bojoku sewantik semelohe lho bareng petukan malah kaya ngemut cikalan. Engko gek-gek iki ya padha. Sing dhisik wis tak pateni. Wis mbok pateni. Isin aku, Mas. Ganti nek. Tak ganti kok biyen isin-isini wong kok. Saiki ayu tenan. Ayu. Mosok aku penasaran aku. Bodine apik kaya gitar Spanyol. Botahe cantik, putih, Wedian bodine bahenol. duwe buntut ta ora? Kethek iku. Kok ndek buntut barang iki mbok aku kethek piye? Ayu tenan ta ora? Wah, kowe kok roh mesti lang terpesona. Mosok. Sumpah tenan. Nara percaya delok. Oh, Iki iya. masa iki Pacarku. ya Gusti lho jane omong jare cantik semlohe bodine gitar Spanyol lha iki sing metu kok tronton Yang kolom kono. Bocah cantike kaya ngene. Delok. Bodine lho. Kaya gapura Kaliwangan lho. Welah Sangar ta ora? punya kelebihan jebule Jos leh. tangane papat Loro. papat re Loro. Nek iki sing loro tangane iki nah Sing loro ndi? lha iku disendakepno endi? iki Susu sapi. walah lah aku iki diberki lengene semaput cah Ora usah sia-sia, iki mono pacarku. Rot Dik, duwe pacar ngene kowe kok ya ora pengerten blas. Jarene Dik, iki lho ngene mbok dipriksakno Rot. Gene, Ndase kena tumor. kok kena tumor iku model terbaru namanya itu biar cantik namanya sanggul. Oh, sanggul body letong sapi. Nyek enggak pacarku mboknya terus ae. Jangan sakitan. Sik, nyek wong mang diobosi ae mang sing diobosi sapa mang? Plendungan piye? Diobosi sithik Mas Jere. Aja bocah cantik iki koyo ngene kok. Delok. Piye jajal aku sawang? Ya to. Sangar lho ora. Rondane mape mbok lendik, Rot. Kok undan. Botak. Tak rayune. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene sigaret jambe yen tak sawang Dik kaya congor cempe. Pelecehan kowe wong wedok. Alah lah aku mbok apusi semlohe gitar Spanyol. Malah enton. Medelan sak meter. Lah gotong 4 ya mencret. Wah, gedene. Iki mang piye? Aku bayang malam pertama karo iki.
Walah aku kon dhuwur mrene membat meletik. Neng aku yakin Mas, upama iki dadi bojomu ke malam pertama mesti nukokno boleong. Kowe mesti bedide kok. Ora sayang. Sayang. Sayangku cinta, ndak apa-apa. Bangkeane. Bangkean matamu kono. Bangkean. Syukur. Sakjane aku mbak anggap apa Mas? Mbok anggap rondan oke. Mbok anggap apa ya oke. Lho sakjane aku ki wong wedok Mas. Atiku lara Mas, atiku lara. Kowe kaya ngono karo aku, kowe ki ora apa ora melek Mas. Mas, aku iki wong wedok Mas. Atiku lara Mas. Kowe lak kok deret. Piye? Kurang ajar karo wong wedok. Mek susu mek ngene. Maksamu ki apa? Alah kancane ape melok ora iso. Darat. Apa? Kowe aja ngino karo wong wedok. Ora. Lah kok malah mbok rokok. Lah aku ape brosot kene rapete ra karuan. Ya wis sak kecekele. Ning aku sing wedi kok Mas. Apa? Kene bareng kowe atiku lara mbok ngenekno. Atiku lara aku wedi. Wedi apa? Kondang bledos trot. Bakal lepeh kabeh. Lah rumahmu ki apa? Mas, Dawo. Ceron. Dawo. Karo Mas Buntung. Piye, Dik? Kowe nek selalu mbuli aku, kowe nek ngenyek karo aku ora ngarep butuh kenal kowe karo kowe. Aja ngono. Ora kudu aku arep kandha bapak, aku pe kandha bapak. Rot. Aku iki mbayangno, Rot. Anake semene kondang pakane gajah, Rot. Bongko iki kowe karo aku. Piye ngene iki? Lemari 2 pintu kok, Tung. Wedi. Walah, iki cara ndek bojo tenan melarat Rot ngentekno beras aku ya. Aku mang Piye. ora sayang, ora cintaku cantik. Sayang Sayang nek sayangmu ora ngono. Sik tak ukure 1 2 5 kesagi. Dek love you. Alah, yek ngono lho Mas. Wis Dek. Aja gelem karo jarat wis kowe dadi bojoku. Ojo. Ojo ngono. Kowe entuk aku genah lho, Dik. Nek ora percaya, mesti entuk dhuwit mesti. Tok duit apane? Jajal kowe Madiprono sampean Madiprono. Lah tak tumpaki ngene. Lah nek ping roh kethek. Kowe nek dijali gendong jarat ngene iku kok gak ganjel. Anu kok Mas, rasane grenjel-grenjel terus dangak-dangak ngene-ngene bareng apa rasane ya Mas? Anu gembol center, Dik. Dik, Iya Mas. tresnau gede banget karo kowe. Aku lah yo, Dik. Aku cinta sama kamu. Walah. Aku Lah ngono to Mas. Wong jarene aku sak gerdu. Ono sing patang sagi, ono sing koyo enton. Aja ora. Ora guyon-guyon. Ora, Kak guyon iki ra guyon Mas. kamu cantik, badan kamu sak biting kok, Dik. Cantik. Kowe aja ngino karo aku. Ora sak biting kok. Aku ora ngakoni aku sak biting. Sayangku sing ayu dhewe Kadengaren tindak wae ra numpak taksi. Dus wedhus teko ndi Dus? Mbok kowe cepet. Sepeda Mas, 1 nada. Sayangku sing ayu dhewe Ora apa-apa Mas. purun nampa bakal tak usahake ibarat kewelah gedene. Walah ora kuat sikilku. Jara. Mas, rumah. Wes ora ngarah iso tangi. Nan iki rubahe padha karo bulus nek atang-atang. Oh tewangi wangi. Ora sayang. Gak, aku cinta tenan karo kowe. Karo aku wae. Karo aku ae, Dik. Aku anake bos duren aku, Dik. Tenan Dik aku. Wah, kowe roh riku luwinteng ora karuan. Aku ora perkara rine, Mas. Aku dhewe ndek duren dhewe kok malah. Mok tawani. Alah durane meletek, Dik. Dik, Mas, piye? sayang tenan aku karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Wis saiki pilih antara wong loro iki pilih salah siji, Dik.
Aku ora milih Jarat, ora milih Buntung. Wis aja kuwatir dadi bojoku tenan, aku ora ujar ora kowe dadi bojoku tak tumpah odong-odong. Kondang. Lho, Dik. Dadi bojoku ora tak kon umbah-umbah, ora tak kon masak. Nek ngono mulyakno wong wedok. Ora. Lah ngopo? Mergo ora ana sing dimasak karo diumbah-umbah kere. Melah aku mulai Jarot. Aku ape golek bojo sing gede dhuwur, Mas. Ya rabi palistrik kono lah. Loh, kok palistrik iki lho? Lah jare golek gede dhuwur ya kono rabi palistrik ben anak-anak kabel nyetrum ndasmu. Hei. Aku wis mbok nodai ra iku. Bareng glepak susu plek. Wis ora apa-apa, Rot. Ora apa-apa ditolak gak masalah ning titeni Dik titenono. Apa, Mas? Sok malam jemu angger ana cemloworo rupane jondase ning tengah titeni lho. Apa iku, Mas? Wong mikul pring. Ora apa-apa, Dik. Teni. Go wedi tenan kok, Cah. Lho kok teni iki maksud piye? Ora apa-apa. Kowe nolak aku sebenarnya cinta sama kamu, tapi kamu jebule jahat. Loh, kok jahat? Kowe njaluk sing gedhe. Oke. Diteni kowe. Aku pe golek sing gede dhuwur nek kaya kowe iki halah-halah rupane. Halah ya ora pati memper. Ijeh sak meter kotor. Aduh, ora paku, Mas. Ora gageh. Teni aku njaluk durene Pak Bambang. Lah nggo apa? Wantem ticel. Terus Wancep. nentep ning ndi, Mas? Mbah. Pak! Pak Pak! Pak kene ndi, Pak? Ayo Pak metu, Pak. Gageh, Pak. Jarat karo Buntung iki lho, Pak. Jarat karo Buntung nakal. Aku mau dadi bojone apa dipek bojo ning aku gak seneng lho, Pak. Lah apa? Kowe iki ya kepengin ndek putu, Pak. Lah piye ke rabi karo aku ae ngono piye, Pak? Engko nek ra ngatasi ya diatasi dhewe lah, Pak. Lah piye lho, Pak? Aku ki orang seneng duwe bojo, aku kepengen dhewe sik lho, Pak. Piye? Awang akeh nek aku gelem, Pak. Nek aku ora gelem bojo kok, Pak. Sing mbok piye? Nuwun. Monggo. Ayo, Ana tamu. ayo rabi. Ayo rabi, Dik. Aku wis dadi wong gede dhuwur. Ayo rabi, Dik. Jongane dia. Oh, gele ra karuan. Kosine di kosine. Ono tamu. Ayo jongok. Ayo jongok. Burine matamu. Walah kau kesele. Aku lagi bar sunat ijek gondongen, Dik. Ayo, Dik, tak rabi aku wis dadi wong gede dhuwur. Ugal-ugalan lho, Mas. Piye lah, Dik? Dedek diasmu kok, Mas. Ugal-ugalan piye? Kowe nggo anak wong sak penake dulu tengah dalan. Lah seneng kok ora lae mbok rabi dhewe apa piye? Sing apik ngomong, Wah, Dik. Sik, Dik, aku tak pipis. Iya, Mas. Tak pipis. iki ndak duwe loro kaget piye. Menawa iya, Pak. Ape ngatuk obul. Ndak iya ya, Pak. Lan kondo piye lan kondo iku mau? Aku gak gelem dipek bojo Buntung karo Nan Jarot mergo wonge iki ndek, Pak. Sing tak jaluk iki gede dhuwur. Gede dhuwur. Heeh. Kayak ana tamu kok gede dhuwure kaya ngono. Lah malah kaya cagak lester iki, Pak. Nek salah nang kene tek iku mang udil bodong tak apa? Jare mang gondongen Pak gek bar sunat. Waduh. Dak tenan.
Ya muga-muga ae kowe keturutan duwe bojo gedhe dhuwur. Iya, Pak. Aku ya kepengen ndek bojo gede dhuwur lho, Pak. Anu, apa jenenge golek turunan sing apik ya. Heeh, memperbaiki keturunan mbok sapa ngerti besok anakku ganteng gede dhuwur. Monggo. Mas. Mas. Sing apik. Mertamu nggone wong gedandapane, Mas. Mertamu nang gone wong liya ki kok gedandak. Pak jasmu kok aku apa piye? Santai dek. Iku konyol iku mau gawane ngono iki apa? Jangan seco. Iku mah ngapa, Pak? Apa anggere? Gawane ngono lho, Pak. Seprane lho. Iya, iya. Seprane kosek. Oh, aja banter-banter. Sik. Barang opo kok. Sikile kok papa. Iki sikil kelapa. Iki lah yo iya. Kurang ajar iki. Asu kowe. Lah kenapa to, Dik? Napa? Sing rukun genah rukun apa? Wah, kenal potong ora sopan. Kenapa, Mas? Aku nek ora mak berus. Apa kuwi, Mas? Iya lho. Jare wong golek gedhe dhuwur lha iku kok jatuh buntung. Wis ora gede dhuwur wis tugel kok. Wong coba terbantah. Iya, wak buta iki. Piye? Lakon apa to? Terus. Kowe bangetan Anggep Bambang ora kei rokok 3 bungkus diteni kok. aja ngancam ah. Ora ngancam aku. Iki jalukane Pak Bambang. Jalukan yo gaen. Ning kowe aja ngancam kok ndelok rokok barang ngono. Lah piye? Ora usah mbok ancam. Nek terus pikirane urip diweki dhewe. Aku tenan sumpah kok. Ya kanca kemirsane gedeng tenan aku. Aku lah gedhe. Wong kok senengane nek kowe iki upamane ndongane iki sing ikhlas lahir batin, Mas. Aja arep-arep Mas. Iki lho Mas Buta iki lho. Ana unen-unen. Mas, unen-unene Mas. Nandur brambang ning ora-ora. Karepe Iki kok Pak Bambang ape nyawer pira? Ngoten. Lah jare anakmu pengen gede dhuwur aku yo tak sembung karo buntung Pak. Lah piye? Aku limo ora gen koyo menek jambean. Ane ngono aja didum ae, Rok. Ya didum. Nek didum piye? Tak tugel tengah mak. Kowe meleh sing isor. Lho aku teh ora uman vitamin. Masa aku makani tok. Moh. Lah piye? Miring. Seret. Sing ngarep Waduh malah uman WC. Ah, malah ketonyeh kok. Ya ora kepangan. Iya kowe iki lho Mas. Ya sepurane dhewe sepurane. Nggih. Wong Gojek sawetara ora kok teges aku melecehkan seorang wanita iki Heeh, ora. ora, Mas. Iki mau kanggo pembelajaran kowe ning dalan kudu sing ati-ati. Heeh. Upama kenal karo wong iki kudune ditelesih luwih dhisik ngono. Iya Nah, Mas. Golek bojo sing gedhe dhuwur tegese piye? Tegese iki Pak, gede tanggung jawabe. Lah kuwi sing tak jaluk Pak. Gedhe tanggung jawab, Heeh. dhuwur cita-citane. Lah dhuwur cita-citane. Kuwi sing mesti ora terus gede dhuwur wong iki ora Kok ngono lho. terus ingkling-ingklingan apa benakno gendeng apa piye? gelen. Aku saiki gudi pegelen. Wes kene ae. Piye Mas? Tunggu suka parisuka. Nggih. Do nyanyi aja, anak-anak entok nomisan. Anak-anakku tak toke. Oh, ngono. Nah. Ya. Dikasih